Monggo Bapak Lurah, panut segar saking sasana pangarsata wis yen kalian mencenondra kadya satya saking Jakarta Mataram Candrani. Bapak Lurah selamat marang Abdiantara. Bapak Lurah marang saking sasana pangarsata wis Abdiantara. Ojo karo sowan Jabak bayi. Monggo Pak Lurah. Langsung mawon. Pak. Tadi mandani nyuwun jenengan niku maupun WA kula niku. Nggih, menika gandeng Pak Lurah pasrah bongkokan. Nggih. Anu sina mlenggodang lho panggotane katresnan. Oh podangune. Bapak ngersake permanukan. Nggih. Lah podang iki ora manuk. Oh iya iya. Monggo ya podang kuning sik ora apa-apa. Podang Sing kuning. sepuh-sepuh sik diaturke. Monggo. Nggih. Podang kuning langsung garap jenggok sira. Genan. Salsa. Iya, iya, iya. Besok awaning munah wis ora rasa. Keluyuran ambole ising tak sayang. Utang-utang ngider anggun kung goleki. Ora krasa wis tak sawang tambah manis ibu bunga dan takon di selirane
Kat mulut mendur. Sampun Bapak nggih. Ora tanggung jawab lah bapak itu jadi mau ya Mary iki ya. Iya, masa iya apa mau?